hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha lutan qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atan kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun ini para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq anane ba'dahu iku anake Ishaq boten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul inna muhliku ahli hadil qaryah inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryah iku sing bakal ngrusak penduduk iki penduduk Sodom sing mergo di penyakit homosek qaryat Lutin tegese desane Nabi Lut inna ahlaha sak temene penduduke Korea iku kan ana sapa ahli iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirin iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten be basa Jawa badan mboten mesti dadi Yakub bin Ishaq bin Ibrahim eling-eling nasabe napa Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Mriki takbire iku bi Ishaq wa Yakub napa ba'dahu manane ba'dahu sause Ishaq manane anake napa ngono mbok anggap adike no. Boten. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim mutegese Ibrahim inna fiya sak temene ing dalam Korea luton ana nabi lho. Qalu padha ngucap sapa rusul nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luwih roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jiannahu yektine bakal nyelametno ingsun ku ing nabi lho. Bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa alahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut anas ana sapa imro'ah yunal ghadirina setengah saking wong sing termasuk kaum sing kena siksa ail faqira tegese sing karek kabeh bil adabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, wingi wonten crita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng Putih. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homosek. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homosek. Terus saiki jare LGBT no. Niku pokoke kunane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat asal ijek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampeyan ngaku ngalim yo oleh. Kok wong darani bodho mesti ora. Ngeten dia lagi. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah, aku yo mampir apa ning Sodom. Apa merusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket tibar ngekeki berita gembira plus merusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut yo ken. Tapi malaikat yo ora trimo derana. Ora roh, nahnu alam ban aku wae roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo.
Lane kowe tak arani bodho ra trimo ya maklumi. Kabeh wong moderane napa? Kulo eling gawe Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Jadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Pon lo terus nanya. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung yang di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Kalau waca mungkin dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim ngendikan qala inna fiha nawa Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Yang melane normalnya Indonesia itu ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kan. Paham ya? Ono iki simbol teletabis iki ora ono simbol wae sama kabeh. Boleh sing gambar kowe. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale ku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 suwe, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini. Semua aman Indonesia ini ya. Kalau mau rame-rame dan wong lah ya seneng rame-rame. Di TV rame berita rame juga seneng. Aneh-aneh. Ada gaya ini nyesel. Indonesia ikut rame cok. Misalnya beritanya itu gak seru ya orang. Jadi ternyata sing pangeran ngerti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa awak nyerangkat seru atau sing rontok-rontok ngono iki yo ora seneng. Wis seneng yo sing seru yo aneh-aneh. Ya terus iki apa wae tenang ya. Terus atuhliku naqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qalulah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha. Mereka jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki Allah senengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi Muhammad, saya dan istighfar. Itu ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihi. Berarti selagi ada Nabi, maka nggak akan ada apa? Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo
istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya tentu nggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi, saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Aman saya pikir, yang darani mati, itu hilangnya roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggu kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Ya jene kowe ora karo hadire kanjeng Nabi wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu kan urusan wong mahjub ambek. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampai nggak bisa mukasyafa, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layak. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah. Salatu salamu alaihi wasallam. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya dipakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu? Apa itu nasyid? Nasyid itu ya kayak lagu-laguan yang muji Nabi. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Nah juga tak kok dangdut no. Bahasa Arabnya pokoknya toroban ya, toroban wahanat. Apa? Apa kan? Sing kowe dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa tuh? Ah ngono tak ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu apa? Ngeflay agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara Maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Tidak tahu masih orang tabuannya atau orang itu gak usah bakas supaya terus asik. Beritanya 5 tutor itu toroban itu ya, gerakan seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan. Kata saya Ibnu Hajar Al-Islami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh critane. Terus sing ra paham lah sing bebong ngene iki. Jadi akhirnya wis ra paham lah, pokoke malah joget-joget, gedak-gedak terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama paham sesuai gaya koyo
Wong paham gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Oh iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya tuh apal Tiba Berjanji. Bukan karena seneng tibaan, saya tuh seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Hanya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifu mina fa'alaman hada wa kunzakum sebuti sing sering apa wal baitu ya'lafuna nahnu jiron betul sebenarnya na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya ora njuk getem ben tertib kan. Dan aja terus kedune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha ing kita. Itu orang dulu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi, kok kowe mau coplok sujud temu? Aku itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful fatha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal lagu, wal betu te betu ya lagu iku kenal akrab apa betu anak kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal betu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kene wis ora samelo-melo. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo ora wis maca iku selon-lon wae perkarane stabil berarti. Kowe ora paham buanter. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan mulana Habib oleh maca wa ilas sibtoini nantasibu nasabam mafi. Jadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah, kowe maca iku lha kok maca iku anu. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Ane nopo ana maulid teng Solo ora kowe ora ono udzur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ilas sibto ini nan sasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong lho ben paham. Iki kan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham, barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantas ibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok. Wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali. Kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabin wasababin. Tentu yang nasab asli ya para habaib. Lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Jika nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Jadi kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa menikwa ilas sibtoe nantasibu. Paham ya jawab tadi nanti bahan pas sekulon. Ya ora usah banter-banter. Utawa ya banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane.
Kena romanane itu piye? Wa ilas sibtoin inantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Dimeriyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi, tapi lewat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun nawa. Ini penting banget. Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Begitu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis dorae ngene-ngene iki ra itu. Salat muni alaika ya tenang wis. Kulo kadang yo janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik. Ya apik kuwe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama. Jadi kuwi ora tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawab Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejajar pengiran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kan. Nah aku mati, ya apik kan. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati, dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tuqraduna alaiya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka apa ahmadu wa hasami Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nono ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku yo jalukno sepuro kabeh. Lalu kalau suwon sampai anak istighfar, ya rasa tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo, maksudnya biasa ini loh, kanggo aja terus nangis nyongko istighfar paling mandi, ku sombong, gue kurang arep mandi. Maksudnya itu hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi rasa berlebihan. Mergo wis ngalap cukup be istighfar kanjeng. Cara kula, mbok nek cara sampeyan, kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku orang tahu di istighfarno. Ya ampun aku sombong ngono ora roh, tapi nek aku madhep kula ya. Amarga berarti madhep. Wah, nggih. Urusan sombong, urusan rasa, betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpulan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar, dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lha iku ngendikane Nabi, malah nek wis mati parek pangeran. Engko nek kowe salah tak lihat, tak delok, nek kowe salah tak jalukno. Jadi kalau tenanan nih, maksudnya orang tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo-koyo kowe iku mandiri.
duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu li wa'dzibahu wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nawa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nawa istighfar. Pun iku suwon sangat nyalano ulama sing rapatin istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng juguman di tradisi sultan mbek ulama. Ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah sama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula keproso sing mati wali ta ora iku kroso. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat. Nah kowe ora tau kroso ngene iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita harus parah, iman kita harus parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi ing atase para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nama sing mati kowe nangis nangis dulu. Nah aku suwi yo kok dicek yen suwindi kok sampeyan nang akhirat cocokan suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya malah terus waqalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT Bang. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa 'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Sing kowe paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru. Dosa. Yang kok dihitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah.
Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo diantokona, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso. Terus bedane apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit, ambek bumi, ambek suket. Nah waras lho. Problemnya kan sudah tidak pati waras, itu sehingga akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso jadi nopo sek. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Bang Mustafa gak aku seksine akeh kulo. Kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah tak kok Mustafa mau salat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nah kula bah tau salat, nate kula sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau ngluyur salat temu ning desa malah. Mulane dari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine. Tapi ora terus biasa saf awal lae, terus sampean kluyur pindah. Mergo nak saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep jago ulama jangan ngoten, nak iso iku napa? Tapi sementing sampean ngerti gitu, terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng Kanjeng Nabi. Iku sering modal tiba berjanji sing tudro karena nopo gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila dua Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal. Terus ditakoni kila dua Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila dua Nuh qala Nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten. Nah temen iki biasane maca nopo tiba ono berjanji. Ora tau nek bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simput dulu. Nah dulu kan kita banyak. Karena nembe rasine saya alami kan baik Habib Anis bin Alwi bin Al. Kalau itu semua kitab madha ini juga ada kata maksudnya kata. Jadi kalau sinau nih, berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nasi nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya si nyanyi rodo jadab kan. Kalau nangis berdoa paham. Ini nangis berdoa jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora iku Adam, ya gara-gara Nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuh pangeran ora kala dawuh sapa Ibrahim bihi taku hujjatu ala badil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa. Malaikate ngoten wis salah ping pindho aja. Ya ora ngoten Musa, ora Musa itu diburi. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen itu ya ana sanate. Dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya sudah terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati wal mon saiki nyerah kula tangkot sinten to niku. Nah, Allah jawab iku Muhammad bin Abdullah. Qala wa nabiyyun istasartu min ayni yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syak. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Mbake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wong misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati, ya sudah.
Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh diarani napa? Mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil qiyamah. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,0 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge sesuk ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Dadi sakniki ora pati seru, sing seru napa? Akhirnya ora ono koyo Jakarta dikepung pendukung Ahok iki jarang Jakarta ya ora ono biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa. Jadi paham ya, jadi wong itu kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu banyak assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alayka. Sama kalau sampean baca Quran ya masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Kalau nak sampean berlatih begitu, Allah nggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya teman-teman hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati. Sing ning jerone iku ana napa? Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istijah. Bos yakin ya? Oh, yakin. Oh. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh ngleceno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalammu. Napa istihza? Rumono. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedi ke pon sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki. Jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma jadi makhluk. Padahal kalamu ada makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani yo gebuki. Nah, gebuki murtad kan? Mau gak gebuki Quran. Nah, kowe mungkar nakir jawab. Tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Kadek lali ditesik mung karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabarok biadi. Jibril gandang gebuki kowe. Quranku ngomong karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di Walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah, sudah kita layak Tuhan. Hasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural, kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dia kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad. Pokoke masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti, malaikat niki niku mboten sopan ndek kalam muka. Wong wonten kula kabeh gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ.
famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu, agak melo-melo ditinggal mungkar. Terus dijak ning swarga. Jadi sajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Quran. Tentu malaikat mungkar nakir rawani jotos. Masalah, nak wong ditekdir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede ini tuh, soalnya gede-gede ini kerugian wong ngapal Quran terus. Kan sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Biasa semaan lah itu sebenarnya gue bisa apal murah, pas ngadepi situ. Mana cukup mana apalan orang lali. Caranya sering semaan apa ayo, nah orang ya terus dia atau kemana apa ayo semaan terus gak nopo. Sebenarnya dites, krok. Loh itu nak dites mungkar nakir kalau bayang cek wani lah. Sebenarnya dites pengeran, semuli lanya lah dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran baca Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhire ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa kok apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus napa? Ora hafal ya. Tale jaza umma tarabim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe lala iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin fatarunal jahim itu kok. Ya jahim dia. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalang ngono lawang nasi pelek itu. Wis. Iku pengiran. Jadi mulane kula nu seneng mbek hukum fikih. Mergo betene tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian nang akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Kula suwun, maksud sing ra apal Quran, wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nek? Yasin, terus nasi rontok kedunian waqiah ini. Waqiah. Napa? Fatihah. Iya. Kok nganti lali aku ya. Niku pinter ki ya kan. Fatihah no. Ya siku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu salah surat paling apik malah lali. Sampeyan paling madhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk mbek Fatihah liyan. Nak 30 juz ora senjata ra. Malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh to. Tapi tenang, keyakinan kula niku seneng ke hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan? Malaikat ora tau ngaji. Ono hafal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak ngebuki aku, kena aku. Padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggawa kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran tak wae saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep lawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama rasa menang.
Kok dendam malah digulain repot. Apa ngerasa menang pokoknya ditinggal ngono wae. Engko golek pasal liya malah repot. Tapi kalau niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah gitu terus saking mahabbah kaya beliau setiap hari napa kita ekspresikan bahwa assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama ajaran swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodok. Malaikat bodoh ini, jadi malaikat itu seneng gampang. Wes karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng, udah nek macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat bisa ning wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nak nota ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh, ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik ape teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dekne kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Dadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran iki. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Liyane sering salah lah kula nek masalah Quran itu fanatik. Ya. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat itu. Nabi sinten? Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus di ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Anggere kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, ora bahasa haluse ora diutus tindak. Takwati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya, tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah. Bon ono.
Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Agak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah. Tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem, iku perkara ana sing minggat. Pasaham diundi. Mergo muatannya kudu ilang sitok nak ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan diundi meneh nak ana sing metu ruhe. Diundi neh tetep nang. Nak ana sing metu Mustofa, ya metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Duntak liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Sasa iki ono liwat paus macam-macam. Sejelas gak teri lara sedeng. Pokoknya sementing ngono. Aneh-aneh ono muni wak paus, ono muni. Nah, ini ruang gak uniknya pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dhekne wis minggat. Mosok ape siksa kok tengok-tengok ning diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ono siksa. Akhirnya tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkara ini. Jare ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu jogeman jagal wek pangeran. Tak bali meneh minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to. Salah. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenang iki. Tapi ya, umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh nih, mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjunta liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Ini kuntum minadz-dzalimin. Lare kula suwun yen nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa engkau melane la ilaha illa anta ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau itu kan mukhatabah berarti dekat paham ya melane istighfar ojo astagfirullah kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih jadi wong yo tapi dia aja terus sok pinter, terus muni astagfirullah terus, tapi be angop. Ya aneh, ngerasa gak diri apa kok muni apa? Angop, gue sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pengiran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kawulaku oleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitakno ning iwak ora oleh mangan iki. Bareng dekne tobat, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Panu bidza bil araq wa huwa masmu fajtaba rabbuhu. Disebut ini wala takun kasahifil hud idnada wa huwa maktub. Laula antadarokahu ni'matum birabbi lalu bidza bil araq. Lalu bidza bil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Bareng wis ning darat sehat ini bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nak kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Bisa orang HP kan iso terus HP lah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan.
Wes, akhirnya gak wani mulai. Tahu rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dewe pangeran ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Iku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih wong jare ana siksa jebule ra ono. Padahal ora ana siksa mergo mereka tahu tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajan. Mulane ki dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ming. Arek kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasulnya Nabi Yunus, wah. Sing akibatnya baik. Jadi bibarokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya ngerti. Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki, iku isen. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat ora digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno Afdhalul. Ane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi tak ombe kabeh, tak untak kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang kersane Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Mau Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Lan sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sampean wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon. Wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih? Lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut, sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Coba nono umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, slek to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya nak liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nah mesin tunggal sekali error kan. Jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sitok iku. Ijen apa? Iso terbang. Mana jawab Nabi Abu Bakar nanti tanglet. Ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngurban swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Kali ini kamu akan punya sekian itu. Jadi cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nak ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluk kayak mesin tunggal sing ning Papua ana segala error ya. Dileng-eleng. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum itu mergo wis tobat. Disebut falaula kanas qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kaya kaum Nabi sinten?
lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lagi ge sami zahire malaikat itu kan yo salah, wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macam nopo. Tapi gara-gara macam ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya nak malaikatnya apa nyiksa kan. Iya, yo seneng efektif ini malaikat juga seneng kok. Efektif, seneng praktis agak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten ribet. Lane cara wong kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati. Wah, biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Ya ora ana lha iku mboten niku kliru niku lagi kliru. Wa alakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaumahu ing kaum Nabi Lut. Mesti wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satire para malaikat iku rusulu rabbih iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa ta qabihim fir'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita munat juga iku sing nyelametno sira bitasfit wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah kok nyek iki ana sanate sanak bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disono macam-macam. Konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Zulaikha ya meh temak sido. Syaratnya pokoke penting ora sido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora lah sing, tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampeyan niku seneng ilmu pun nang ngaten kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru ubah. Nanti disebut pengiran apa? Laisalaka minal amri syai'un aw yatuka alaihi. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae ben mbok gedhingi. Padha ora. Wis pokoke ora usah ngambil sikap. Di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mane dawuh pangeran seperti asawwa ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Orang mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, wis biasa. Nah seneng tenanan lah ana sing kudu tenanan. Nah ora ya biasa ora. Biasa wong seneng yo modal. Paham ya? Dadi harus buku tenanan yo tenanan ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek skupet ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwa ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi iki ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang. Saiki ku teknologi arah ke Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbak-mbakmu. Kita kayak teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa?
Iso wae nak pangeran ngersakno. Wis diwolak-walik dunya itu wala. Kayak apa dulu kita muji Amerika, gue sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki gue gede. Wah, menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahad belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ra roe. Wis biasa wae lho. Wae asal wae lho. Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuat. Pas. Bojo sing mbok lem-lem jare sigare jiwa, sibere pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Kok ora payu rabi ke gak payu napa? Yo aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Alah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone, kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh nak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku mbulet jare pangeran. Kanat ana sapa ro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasokno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ing atase mahalil kaf. Mergo kafi niku nasab. Inna sak temene kita iku munziluna. Inna sak temene ingsun apa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna min surah ala ahliyatil qaryati ing atase penduduk iki desa. Ingsun nurono ritsan ing siksa ada bandhe siksa minas samae sanging langit. Dimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Korea yasukuna dadi fasik sapa wong akeh di sebab nglakoni manane mereka saya siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski sementara kelan sebab kefasikan mereka. Di sing dosa niku masalah seks niku kali iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Kalau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha, maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi, pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas ke anu sing nawa aktif ke lanang. Kalau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Korea ayatan ayat bayinatan ingkang jelas. Dohirotan tegese ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi, iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknanya bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek. Yang terkenal saat ini jari ini tentang sirup dan ini komen maring kaum ya gitu nak akan gelem mikir sapa kaum yang tetap baru nanti sing gelem